Hai guys, ngono mak. Mak, hai guys, ngono. Hai. Hah? Iso. Iso. Saya tangkir kayak bunyi di sana. Gak sama lah malah lah ya. Gak usah mending anget kok. Panasan mau malah. Dia sego gorengnya mana mak? Dia lapar. Berendam sambil sarapan. Bayo. Lesu wongnya. Aduh. Eh? Lesu. Lesu. Yo. Dan utak tak sek itu. Apa nih? Minel lah. Gue gayem enggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Asih Katel. Mentol, mentol, mentol. Kan kudu dikek uya berasa. Gayung, Dik. Uya, kira banyak panas. Tak piro? Kira-kira ya. Kira-kira. Nggak sarapan sih. Terus ya. Uya gerasa guys. Banyu adem kek ta? Benar. Kamera mbok siliti, Mas. Kabeh nok wis. Kek lemah ya, Dik? Kek lemah kuwi. Ijo-ijone dong. Panas enggak, Mak? Jajah. Om, sini lo. Hangat ya? Wis ya. Pas kadem yang enggak. Enggak apa-apa, kotor enggak apa-apa. Warnanya, guys, wis jan, mantap. Geser aja, Cek. Sini. Nah. Panas. Gua sak daya. Anget iki. Lu kadem malahan. Ben kempes iki lah, ben kempes. Delok. Mentek kan. Banyu segayung, Dik. Mentaknya tekan kuentol-kentol loh ini. Tekan jempol, sempol, sikil, tekan driji-driji. Disenggol drijinya diumbahnya. Loro pekeri, Mak. Loro. Loro, teman-teman. Aduh kakek, Bob. Diperiksa lo, Bu. Arep kerupuk, Mak. Ada. Iku lho. Gak tegas. Abok guys, katanya abok guys. Mau diperiksain gak ini ya guys? Ada yang lebih. Ada yang lebih berhak. Kita hanya membantu sebisanya dan sekedarnya saja. Niki. Niki udah sebulan lebih kayaknya. Eh? Kawane. Piye? Kawane. Gak mari-mari. Kawane. Jelas ana ngomong aku lo bingung. Kawane. Karo Jawane. Roro abu. Om. Kak roh jawane guys, roh-roh abuh guys. Marhaban. Jadi moto kaki gak ketok. Lagi ngeplak. Ku lape ngezoom sikile. Zoom zoom zoom. Zoom. Oh. Kanan kiri mentek nggih. Tuh, waboh kaya ngene. Wah, ini hitam ternyata itu, guys. Reget, guys. Walah. Enggak tahu dilalari. Wow, ini
ngentek, mentek tekan. Ya Allah, Gusti. Rangen teman-teman. Soalnya nak turu ya sikile rusak gloteh kabeh, ya Allah, gak tau bisa iki Gusti. Allahu Akbar. Ya Allah, drijine rangen kabeh. Tulu teman-teman. Rangen teman-teman. So, iki mare drijine aboh tekan dindi gak tahu. Oh, mak benten. Bingung nggih, mau bantu-bantu piye? Sing wingi tak berobatke ning puskesmas kae lho, teman-teman dadi masalah. Berobatno ning puskesmas. Kata dokter puskesmas tensine iku 260. Tensine tinggi. Takut pembuluh darahe pecah. Kata dokter puskesmas kon dirujuk teng rumah sakit umum. Kula rujuk mriku otomatis opnam. Aku malah disalahno, guys. Aku bingung ngapain nulung piye. Mare iki gak pakku dhewe, guys. Ikut palekku. Nek sing luwih berhak, nek sing luwih bertanggung jawab ya iku anake, bukan aku, guys. Sing motong iku kune nek gak aku iki nek sing motong, guys, guys. Salah. Podho rangen iki, Mas. Hah? Sikile delok. Duarangen. Heeh, delok entek kok ngene. Lan gak tau disai. Delok oh, bolong kabeh drijine. Ketu diumbah. Gatel, Mak. Wis kemriyek ra iso ngrasakno, teman-teman. Tuh. Kondisi sikile. Piye iki? Gitu kok nusalah. Iya. Kan dikne dempet. Karena aboh. Jadi itu kok nusalah. Sikile dempet. Drijine dikom, Mak. Banyu anget. Ben anget ta anu. Engko tak imbo ineh ki engko banyune panas. Ben pating terencem. Ben kumane mati. Krupuke iku lho. Puten Mas banyu Mas ning gelas, Mas. Iya. Papih mulai protes, papih. Ayahandaku. Ayahandaku cemburu, guys, kalau aku ngopeni Mbah Jamin, guys. Aja banyu adem. Dah, siapa yang mau ngasih banyu adem? Kulo banyu galon. Gak diisi kulo kasih. Mas Diki makan ditemani dengan 3 kucing meang meu. Ucapkan halo. Halo, Mbak Asih masak apa ya? Masak air. Biar matang. Oh, Mbak Asih masak pindang. Kering tempe. Oseng kacang dan toge iki sayur sop nggo bocil tak kae bakso kole gak tak lebokno soalé gak doyan gak gelem jere. Salah. Masak iki manut sing mangan, gak manut sing mangan kok ora payu. Berantakan, super berantakan. Alon, gak usah nyelek-nyelek, Alon. Alhamdulillah. Sego goreng, guys. Sego gorengnya putih jebebleh. Enak, Mak? Besok, Nek? Yo.
Mbakse nek duwe sego luwe gak tau tak guak, teman-teman. Mesti tak goreng. Soalnya nek enek sego sing anyar, iki kan mang bar masak ngeroncong ning dendang. Engko nek enek sego sing anyar, sego sing kawak mesti gak payu padha gak gelem. Akhire sing kawak tak goreng ben payu. Mengganggu ya Dik yo. Kucingnya banyak. Gue dikasih makan, baru dikasih itu doang. Excel, Excel ini sejenis Whiskas, tapi harganya lebih murah daripada Whiskas. Dintek al, kena gak dintek al, pitek mati. Gue berobat aja mak nih Pak Bambang kena yo. Wah entah obat toh. Gak ngerti. Iya wedine apa? Masa abah yang noyah ini gak kempes-kempes. Jam remo. Habis guys, sepiring habis guys. Yes, alhamdulillah ngono mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, warak. Wes salam mak. Assalamualaikum ngono mak. Waalaikumsalam. Barakallahu. Iya, waalaikumsalam. Salam dijawab dhewe. Wes sampai mentas. Gumpi ah. Wis adem banyune, Dik. Semlongot. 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 Semlongoti awak. Nak banyu anget. Ini kok enggak ada telepon. Mendekati jam 10. Wes warak, guys. Mas Diki udah habis belum? Belum. Ucapkan salam, Dik. Terima kasih. Terima kasih. Wassalam. Wassalamualaikum.